Masa kok kaya nyawang pitik arep ngendhoke lho. Ya nek gak matke rasa dimatke. Ya aja ngono. Lah piye? Ya kok Aja, iki ampun. konjur nesu. Wong kok sinden kok sugetan aten. Iya. Ampun gerah penggalih. Aku nek karo Pak Seno kudu gerah. Loh, gerah. Gerah penggalih. Oh, kedah gerah penggalih. Sebabnya nopo? Aku ora cocok karo dalange. Lah ra cocok kok mangkat terus. Modar. Lah ya aku butuh ya. Oh. Modar syukur. Aku yo keseng belani padake. Ya kono belan. Nek ora cocok, kowe sing ora cocoke ora masalah. Ora cocok perkara apa. Nek salah tempat berarti ne wonten sik bener. Wonten pundi? Ya kono kuwi. Oh, nggih nggih. Ora perlu tak jelaske. Ya, ayo genti. Mbak Tatin, ya men duet karo Elisa, ya. Ayo Tin, jumeneng. Mbak Tatin senyum riyen ampun caprut. Senyum, kowe wis deleki karo Elisa. Sinden kok ora duwe sumeh blas. Mercucu wae. Waduh. Ana panganan yo Alise mercucu. barang enak-enak iki. Ngelih yo mercucu. Parek yo mercucu. Masa kok kaya nyawang pitik arep ngendhoke lho. Ya nek gak matke rasa dimatke. Ya aja ngono. Lah piye? Ya kok Aja, iki ampun. konjur nesu. Wong kok sinden kok sugetan aten. Iya. Ampun gerah penggalih. Aku nek karo Pak Seno kudu gerah. Loh, gerah. Gerah penggalih. Oh, kedah gerah penggalih. Sebabnya nopo? Aku ora cocok karo dalange. Lah ra cocok kok mangkat terus. Modar. Lah ya aku butuh ya. Oh. Modar syukur. Aku yo keseng belani padake. Ya kono belan. Nek ora cocok, kowe sing ora cocoke ora masalah. Ora cocok perkara apa kok mulai digenahke. Iya. Wong senengane kok ora tau genahke ning terus meneng japrut iki. Penonton ki perlu dikasih senyum yang manis. Nggih. Penonton semene akeh iki nyawangin sinden senyum ki, mbuh nyenengke kena disawang. Oh, guyang iki kok. Terus jejere, kae rada edan kok. Buktikan bahwa Mbak Tatin memang sungguh menggemaskan. Enggak mau. Loh, kenapa? Ya inilah aku, enggak mau dibuat-buat. Oh ngono. Iya. Kudu ngene banget. Alise karo diunggah-unggahke. Oh, medeni bocah engko nek ana bocah mlayu Ya piye? ben bocah do moro kok. Oh, tetep mloro, njaluk sangu. Moro pengen napuk kok. Ayo, ya wis dhewe-dhewe kok ana. Nggih karakter Tiwi ini piyambak. Disawang Sumeh, lemah kepenak. lembut Ya. ngeten nika. Orisa kae ya disawang apik. Kene Orisa iki nek cara apa jenenge iki pemain bintang film luar negeri iki tak jenenge Angelina Jolie. Oh, Angelina Jolie. ya. Jolie. Kuwi mergane lambene kan lembengesi, lambene cilik kan lembengesi tekan kene iki. Oh, kuwi wis khas dhewe, Dadi ben kaya- kita seksi, Nek seksi. meneng kaya ngene iki. Seksine malah ten riku, ten Oh, iya. latinipun. Nek tak anu apa jenenge iki meneti kae wajah keibuan. Keibuan lemah lembut. kasepuan. Ya, ibu 90 tahun. Ah, kok kasih kinyis-kinyis durung kena kerut-kerute kok 90 tahun. Buke. Nek sapa? Niki ibuke. Wahyu kae pancen ceria kae wonge guyang-guyu dhewe. Nggih, Soale cangkeme ra ono ganjelane. selalu ceria. Nggih, Mat. Wah, iki ana pamundutanku diaturake. Oh iya, matur sembah nuwun. Minta gending perahu layar, Pak Sukardi, Pak Hardi. Produksi pupuk dan media tanaman alam subur. Nggih. Monggo diaturake ya, Mak. Iya. Nggih, perahu layar. Ya, nek Tatin ki pancen wis wengis. Iya. Dapukane iki apa peran bengis utawa antagonis. Antagonis apa? Apa kowe kebelet ngising? Kok bengis siapa, Pak? Bengis, belet ngising. Kok cangkemmu ki sing apik to? Bengis, belum ada kosakata di saya. Kasih tahu. Omongi bola-bali to, kata-kata siji kuwi. Loro sing kata-kata kotor utawa jenis ki aja diomongke. Nggih. Ngising-ngising. Bengis napa bengis? Bengis. Bengis ki galak, kejem. Oh, gelak. Oh. Bengis kok ngising. Iya, salah. Iki Lah, iki omongan lho. cah nom-nom. Iya, bengis ya. Bengis oh ya. Kon gowo ampun. sah, aku ora arep pakon wong ora cocok karo aku. Lah cocok ya rasa maju, aku tak lenggone piye? Lho, lah iki kok Aja oke mundur. ra masalah.
Ora masalah Balio, ning sesuk-esuk ora ngoyak-oyak amplop lho kowe. Lah ket mau kok ora. Wong kon pentas kok ora gelem kok anggere esuk. Aku endi, Pak? Lho, aku njaluki ngopo? Ya nek niat dideke iki mbok ya dialem sithik ngono lho. Wah, aku ki nek ngedeke alus ki ra iso-iso. Dialem kok dia. Ha, ngadeg ora. Ngadeg ora. Sing ngono iki kudune aku ya. Ayo. Lah ya ngono ki. Oh, Mbak Tatin mainnya kasar. Wah. Ya ora aja ngono kuwi kok. Ayo kowe nembang. Nembang apa? Ayo, kok nembang apa gene ya gelem. Lah engko ora dikeki amplop Ya, gelem. aku. Kewajiban. Ora nyambut gawe kok kayak kon kaya amplop. Mbok kayake Sapa? pajar ki mah entuk pahala. Mane kayake kowe oke ora entuk pahala digrenengi. Wis pokoke sarwa luput engko dibukake. Lah tenan to, ming semene to. Ket biyen kok ming semene iki ora mudah-mudah. Jane nggih saya sih, Mbak Tatin niku namung jujur nggih, Mbak. Iya. Ayo, dibawani pelok mbok tibake prau layar ki pamundutan. Yo. Nun. Oh nggih, mengke. Mengke dipadoske cuweke. Nyuwun napa? Sambel kemangi. Oh, nggih. Aku yo ngomong lagi digoleki. Derek metik, Mbah. Mengke nek entuk cuweke kula sambelke mboten. Nggih, mengpados riyen kemanginipun. Nggih. Arang saiki iki rekoso eno nek mbiyen ki wong njaluk lagu ki liwat mburi kelir nganggo kertas dikeki apa to apa. Iya. Saiki ming wonten sambel kemangi nggih. Nek ora ngono ya liwat BA, ya wis cilaka ora. Iya. Ya ora apa-apa engko dicaosi. Ah, beres kok sambel kemangi. Iki ketemu cuweke engko tak. Niki bawane napa, Pak? Aja turu. Ha pelok bom kok. Nggih. Aja terus seri kaki. Aduh, suarane tekan ati. Wah. Wah iki entuk mungsuh kowe. Sinten? Kayak fans, Mbak. Sing kacamata lho. Oh, Simbah. Eyang. Iya. Mantep nggih, Mbak. Suarane Mbak Tatin. Oh. Nggih. Kok gek mbok demo teh. Supporter tunggal. Lagi mau wis dinaik 5.000 karo Mbak Tatin. Seneng aku nek ngene iki. Jelas sewengi ora bakal kendho tenagaku. Penyemangate jenengan ngenten iki ta? Heeh. Ya dek neng totokan kae malah dikon lunga sing di omah aku semangat e. Ha kok iso? Aku gara-gara ki sing ngarep dhewe linggo ki adicara salajengipun nggih menika ular-ular saking pinanganten kekalih. Aku sip nengke wae aja dijak lunga. Terus sing di omah diusir. Wah, hiburan e. Iya. Kowe iki ra ngerti kok. Aku iki nek prei ngundangi wong kaya ngono kuwi telu lho, no. Sinten? Tok jak ning omahmu, tak jak ning omahku tak kei pangan, kei dhuwit terus tak kon ngomong dhewe-dhewe. Ora ana sing gathuk babar blas. Wah, kuwi marahi bongko pokoke. Aku ngono ning Malioboro, aku ketemu Diponegoro. Wulataya. Lekar-lekar aku. Lah iki aku ndek loro tak kei seragam no. Iya. Wae anggere aku medun saka mobil ana wong loro nganggo seragam apa safari ireng-ireng kae. Kuwi asine edan kabeh. Ning wis tak weling nek nderek mayang meneng ora omong. Siap. Siap. Ayo terus. Kapan-kapan gek ken nganu Pak, joget ten nginggil. Sik niku wau. Endi? Sik niku wau lho, sik ireng-ireng niku wau lho. Wis esuk nek wis wani dhek. Joget. Dhek wis nyiptake bedaya Pantek Layar. Oh, bedaya Pantek Layar. Esuk tak sebarke videone mesti. Aku nyetel Pantek Layar ki dhek teko langsung tulung sawang. Aku lek guyu nganti kepoyoh-poyoh. Tak takoni kuwi apa e? Bedaya Pantek Layar, Pak. Ayo, terus Dit.
nganglang jagat nyangking pokor kencana hiburan kok nok. Iya. Ya ora apa-apa kok ya. Aku tau nggawa wedok iki wudoe. Oh. Heeh. Nek jenengan seneng ya? Ah, bojoku muring-muring digusah. Wes ora sing kaya ngono kuwi. Lah, seneng kok ya? Heeh. Terus dikon lunga. Sing lanang-lanang wae. Heeh. Sing siji sing pinter nyopir sing edan sing siji kuwi. Oh. Mercucu terus tanggung. Iya. Wong malas tok edanke to, Mak. Ben sengit tok aku. Sandang kelawan pangan yaiku bagian nipun wong meleksa barana rimo ya mangga yuk wong loro suwun. Suwun Matatin. Nggih. Arep ndi kowe kok njur? Lah, urung rampung kok wis arep. Kula kan apa? Ha iki pamainan sambel kemang iki dirampungke sisan. Nggih saking Mbok Temu kuwi lho. Heeh. Mbok Dik. Iya kae lho. Lah langsung keplok-keplok. Udu kuwi. Oh dudu, sing pundi? Sing ngisor wong oh, sing ngisor. Penonton kae buke sing nyuwun sambel kemang iki bendina mesti nonton. Oh, tak kira kuwi ne. Udu kuwi. Ora ngerti sambel. Wis bedaan lho, Mbak di kontrene sisan iki. Aneh-aneh ora. Ya. Wis bedaan nggih. Iki uga disiarke streaming no. Ya, channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Sementara iki nek ora kleru 22.000 penonton. Wih, banyak sekali.
Wis sakmene iki tambah 22.000. Wah, akeh banget. 22.000 penonton ki seluruh dunia. Seluruh dunia. Ya. Mangga diaturke sambel kemangi. Arep bawani Ratin. Napa manut, Pak? Oh, bawani men kowe iki cucuk nyambut gawe. Ya. Mboten gentilane napa? Ora kowe aku pengen kowe aku nek karo suaramu. Aku ki nek mayang ora krungu suaramu ki semplah kabeh. Au! Aku to padake kire. Kok ning ngaren ngalem aku? Walah piye to ya. Iki mesti ada maksud. Ora ono. Ora no. Ora. Kok ning ngaren? Ya ming kowe ben nyambut gawe, Pak. Apa kurang nyambut gaweku? Kurang. Oh. Ya. Yo, aku nek krungu wah jangan ngiris kuwi muni. Mambiat ngruces. Oh. Ngapa ces ngences? Bruces. Ngences apa piye? Ngecas. Kalih Lisa nggih. Hah? Bawane berdua sama Ya Lisa. karo Lisa ora apa-apa. Ning pokoke kowe ana lho nek kowe ora nyuwara ki rasane kaya sepi. Ya. Mambiat Cas. Nek kowe wis gelem nyuwara ngono kuwi aku terus kaya Malik dadi Werkudara rasane. Ora percaya to? Wah. kok kodone Abang bar napa wi? Ayo ki lar nyambel ket mau golek lomboke. Kowe kaya entuk lombok. Iki lho ana tumpeng lomboke ambruk rene iki lho. Ha iki nek meng arep nggo mlonyohke cangkem ra ya ngono. Ya. Soarane gending pelambiangan Nyerang Yai Noswan Tara banyu Pianyu kok kowe terus ah Ombak Tatin. aja gelem diplekotho kowe Loh, iki. kan lagi sebares. Alah sak baris kok. Aku mau loro lho. Kowe malak kowe. Piye to? Sebaris, Mbak. Baris wae. Banyu wangine Tatin. Pianyu wangi Kolon go. Nek swara pendhitne apik Tatin meneh. Iya. Diar. apa sah? Ora? Meneh piye Oh, kowe? ki mau muni genderange lho, nek Pak Seno kan ces nek aku diar ngono. Ra, kowe nek aku modar ngono ta? Ora, kupingmu lah sing Aku salah. paham, aku maksud dengan Ora, kamu. ora. Kuwi perasaanmu Ben ana tok. sinden padu nengke wae. Perasaanmu tok. Ya ora apa-apa, modar-modarke aku ora apa-apa sah. Kapokmu. Dengan dudu modar. Apa? Modar ngono lho. Ben biasane kan Maksude Elisa ki kowe Apa? nyuwara dhuwur ki der. Nah, iya. Ra, Teh. Duk. Tenan. Oh, Duk. Kelana kenang wetan segara. Lah, piye swara pentit ki gemeske, Kak? Kak, Menggemaskan. Ya ta, Sak. Banget, Pak. Aku tuh adalah fans Tatin lover gitu loh. satu kata buat kalian. Apa? Prek. Tadi brege. Piye Iki kuwi? menunjukkan hatiku loh, tulus loh. Gagasan saiki sinden ngono iki kon bayar pira wae. Monggo melu aku tak nedi terus kok prek ki lho.
iya, lah wong ya anu diplekut. Nek di mau dionekke besangut nesu, saiki diapik-apik nesu. Kudu piye? Apike kalian tuh modus. Kok modus? Modus sih. Jane elek ning muni apik, aku ngerti ya. Lho ora, nek dhuwur ki pancen kowe iki apa? Ditakokke penonton. Nek dhuwur ki pancen Tatin ki gemeske. Nggih to sederek? Wow. Seksi Mbak Tatin itu suaranya seksi. Percaya, kayak Mulan Jamila gitu ya. Kamulah makhluk Tuhan paling seksi, yang paling seksi. Kok kayak ular seksi sekali. Yoncen suara mungkin ngono Mbak. Enggak gayamu kok kayak ular lho. Ora iki terbang. Iya nek Elisa wangun ngono ki kok kan manut. Nek aku piye? Aku nyuwara krubyuk. Apa? Sing nyuara apane? Ambo kok anggere muni goyang kok krubyuk. Wah, aku nggawa banyu ya. Jaluk banyune. Yo. Aku meneh. Lho. Lajare sebaris. Oh iya, Elisa, saya ndak Ora, penonton Mbak Tatin meleh nggih. Wah. Manut karo penontone. Ora bayar. Loh, jangan ini penonton ki iso marake sesuk ditanggap meneh. Ngono. Ya kan, masa aku wis dadi aku meneh? Loh, iki kan mergane dos kesengsen. Kamu banyak ngomong, Sah. Mencintaimu. Kula meleh? Jelas. Oke, iya ora apa-apa. Iya, aku ya kuat ya. Kuat ya, Pak ya. Boloku Tatin ki ampuh. Ngapa ampuh? Ora wis gek nyuwara kok mah. Bahas iki. Lar lan kidul alas angker. Ayo aku meneh Tin yo. Syahdu tenan. Kang kaliwat Asa marai. wis seneng ki. Ya. Kang kaliwat lewiat. Oh, le iso dawa ki lho. Wajan. Belambiangan. Mbok meneng. Belambiangan. Ya. Aja japrut. Ya, aja japrut, Pak. Sing bahagia kae lho tuamu masa depanmu lho kaya lah. Tua gundulmu kuwi. Calor iki ora iso rukun kok. Ya wis ben ora apa. Ya. Aja. Aja takon. Tanah India ku meliaring Taman Sarinuswan Sik mbonang kok dadak njaluk kethuk Banyuwangi arep didure ndase kok. Golek tambahan. Golek tambahan. Tambahan apa? Tambahan penyakit kok. Yo, mangga.
Matur nuwun Mbak Tati, Mbak Elisa. Ya men kundur ning papane. Heeh. Ayo nek awake dhewe neruske lakon sik, engko ndak mengentek dienggo guyon. Ya disambung mengko ya mak gara-gara iya. Ayo ngger, ayo tak derekke mak. Tansah marpamoring sukma. Sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing telenging padukuhan marang kadempel nena gantuk